Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lah iki sarunge kula pancen abote tanpa rinoso watone kelakon bisa gendeng rukun manunggal lair batine. Senajan munggah gunung mudhun jurang tanpa petong mung nyatane ono prasetyane ngati bunga susah padha dilakoni. Lah iki sarunge kula luwe abot tinimbang si bondo dunya kae bebasane sarung jagung jarene abot tresnane. Lah iki sarunge kula pancen abote kebacut tresno ora gawe gelo lan gawe kuciwa yen sulaya jalali lho piye janjine. Sarunge jagung pancen abote tanpa rinoso watone kelakon bisa gendang rukun manunggal lahir batine. Senajan munggah gunung mudhun jurang tanpa betong mung nyatane ngono prasetyaning ati bunga susah padha dilakoni. Sarunge jagung luwe abot tinimbang sing